Monggo. Pak Bambang pilih tak parahnya apa tuh gedang? Ayo nanti Pak Bambang. Gedang sama nih jadi sepatu. Sing Pak Bambang Mas. Bocah kentrok. Si wedoknya halus. Aku ke wedok lek ngono. Lah wae Pak wedok. Lah ora tak buka. Wes ora. Sik, kok emang golek Pak Bambang. Bambangnya delik ngomong Pak. Bambang pilih rene apa tak mini? Di jare Bambang. Nek jero mah tak parani sampai Allah. Nek Allah. Tak hebat-hebat. Ayo putar Bambang. Bapak ayo putar. Ijolong sepatuku tak Bambang. Aku ada mau berangetan pucuk gunung pulung. Triko sepatu kucul kaya ngene iki. Sampeyan kok yo laku enggak? Anu ngesok. Jangan dibuang. Alah. Ngene iki ora kutok lho jane. Jare njaluk ae jane. Njaluk ae direk liyane. Tak copo yo anake ora iso dibati mau. Iya. Tak baras. Tak baras. Saya pun tidak Bambang. Pak sepatu pucul ya Pak, sing aku ngocok. Ya Allah, ayo dong, iya. Kau
ya saya kamu lomba mana koyo ngene. Wong pasangan kok enek uang ancel-ancelan ki opo? Ditonton ya kayaknya. Coba, ayo Mas. Mas. Asli aku ke. Terus kayak gini orang asli. Bakal gorengan lu begini. Babang ki koclok gua negake pemain. Ora lho, aku kan gano kok jenenge bae bansine piye to? Wedok sebelum wedok. Ayo Mas. Ora sampe dodoni lho. Padahal anaknya dulu tak ketemu aku. Kok dia aku? Ditele apa-apa kaya ngono ki. Jadi budek kok ning kuping gone iki piye to wong kuwi? Mas Danang Kendang, ini anu binatang tamu ini nyuwun lebih lawas. Binatang Ini binatang tamu saking pucuk gunung. Ini saking gunung Kidul. Sapa iki? Rokok kekeh. Jerak binatang. Kaya ono modele kaya tenggine kono ki bintang tamu. Mbok jane aku tak gano. Babake jane jawab sampe kamu to. Sabar. Iki bisa ben gano. Ayo. Pak Babak lucu loh ini.